Dadi nek rung siap secara materi dan siap secara mental aja wani rabi. Lah iya. Ngono, heeh. Iya, heeh. Heeh. Apa ana resepe? Piye? Apa ana resepe wong iki ben bangun Bali Wisma utawa bangun keluarga iki atine tansah ayem. Ana piye? Lho, pada dasarnya menungsa urip ana ing alam donya iki. Kok pengen atine ayem, kok pengen atine tentrem, kuwi telu resepe. Resepe telu. Ha? Sing angka pisan ndonga tansah nyedak karo Gusti Allah. Oh ngono, resepe ben ayem atine. Heeh, angka loro nyambut gawe sing tumemen, nyambut gawe sing tumemen. Heeh, angka telu sing terakhir wong kepengin ayem tentrem uripe. Angka pisan ya kuwi mau nyedak karo sing gawe urip, angka loro nyambut gawe sing tumemen. Lah angka telu ya kuwi nyekel duit. Wah kuwi. Oh ngono, heeh, kuwi nek atine ayem kuwi. Oh iya. Lah kuwi rasane kabeh nek nyekel dhuwit ya atine ayem. Lah iya, mergo nyambut gawene tumemen. Oh, ngono. Ah, iya. Heeh. Iya ya, Mak, iya. Luar biasa. Wis sore amake dhewe mau sowan sak kanca ning kene. Iya, wis disubya-subya. Suguhan ya banyu mili. Lah iya. Matur nuwun apresiasinipun Bapak Sumarwah Kang Sarto, Ibu Suyati, Mas Anjar, Mbak Dwi Puji Lestari ingkang sampun nimbali kula sak kanca. Lah iya, heeh. Penonton ya luar biasa, heeh. Biyung dongakne apa sak liyane dalam hal pernikahane Mas Anjar kelawan Mbak Dwi Puji Lestari ndongake apa marang keluarga besar Bapak Sumarwah Kang Sarto, Ibu Suyati Sokibul Hajat kang mapan ana ing dusun Serampang Maja kene. Muga-muga sak pungkurku ana ing kene keluarga besar Bapak Sumarwah, Ibu Suyati tansah pinaringan ayem tentrem panjang umur. Amin. Berkah kang sinandang. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Amin amin ya robbal alamin. Iya, grimingane Mbah Tarkun pelok ayo.
krotajep tias pancene kewajibane wong tuwa marang anak iki yen menurut agama ki ana telu. Oh, ana telu. Sing angka sepisan ya kuwi paring asma sing becik, paring jeneng sing apik marang anak. Oh, ngono. Kuwi kewajibane wong tuwa marang anak sing angka sepisan. Maringi asma sing apik. Merga asma kinarya japa. Nama kuwi adalah sebuah doa. Harapane wong tuwa marang anak sing nerusake darmane wong tuwa besok. Oh ngono mah. Iya. Angka loro sak rampunge ya kuwi paring jeneng sing apik. Kewajibane wong tuwa manut agama sing pungkasan ya kuwi kewajibane wong tuwa ya kuwi nyekolahke utawa minterke sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Kaya sekolah munggahe SD, SMP, SMA, kuliah. Ayo. Ki uga kewajibane wong tuwa marang anak. Lah iya. Angka 3 ya kuwi miwaha ngrabekke anak. Lah iya. Yen wis telu-telune ngatunggal kuwi dilaksanakan, disembadani, kuwi kewajibane wong tuwa wis pundhat, kewajibane utawa dharmane wong tuwa wis rampung. Oh ngono. Dadi kewajibane Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati tumrap putrane wis rampung. Wis rampung Mas Dwi Anjar Susanto kok wani nikah. Bangun Bale Wisma. Oh ngono. Tegese wis wani mandireng pribadi. Oh ngono ya Mak. Iya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming. Disiarkan langsung lumantar ya kuwi Astabrata Media, channel awake dhewe. Kang Sarto channel YouTube Radio Jos. Oh ngono. Iya Mak iya. Luar biasa. Acarane nikahan mula lakone request saka Bapak Marwah Kang sarta Ibu Suyati. Sesuai dengan bingkaian acara pada malam hari ini ya kuwi wisanggeni Rabi utawa wisanggeni Krama. Oh ngono. Dipepuji muga-muga Mas Dwi Anjar Susanto bisa nulat lekase Bambang Wisanggeni umpama cara wayang. Lah iya. Iya ya Mak iya. Lah iya. Iki awake dhewe sowan mapan ana ing Serampang Maja Nampu ora ijen. Kepara ana pemeriahe sing siap menghibur pada pagelaran malam hari ini. Sapa? Ora ana liya ya kuwi kadange awake dhewe. Ngono Kang Mijil saka Bojonegoro dan sekitarnya. Lah iya. Mas Komet dan Mas Dodok. Lah iya. Siap menghibur para warga masyarakat. Iki WA aku Mas Dodok naik minta perahu layar. Wah iya. Ditumpake praon karo ben cepet munggah yang panggung. Ayo irama seger. Yo perahu layar. Monggo Mas Komet, Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ya yuk perahu layar. Ya. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Komet, Mas Dodok. Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Nggih. Mas Akbar nggih. Nggih, leres. Masyaallah Mas Akbar nembe sepindah panggih jenengan kok rasane kok pun dangu tepang jenengan. Ngoten nggih. Nggih wajah jenengan lho mirip banget kalih wajah kula ya Allah. Yo. Mirip apane?
kebagusane padha lho, Mas. Lah, wong irungmu lembelesek kok sok. Blesek piye iki yo biyen tau mancung kok blesek piye. Ah. Mas Akbar nggih. Luar biasa. Injih, nembis pindah niki panggih. Alhamdulillah. Pripun jenengan pawartosipun? Pangestunipun tansah ginanjar kesehatan Mas Dodo. Alhamdulillah seneng sanget panggih panjenengan. Nggih. Niki teng desa pundi? Wonten dusun Serampang Mojo, Desa Nampu. Luar biasa. Nggih. Dusun Serampang Mojo, Desa Nampu, Nampu, nggih. istimewa. Senajan wau sonten grimis, Nggih. penonton boten beranjak dari tempat duduknya. Nggih. Tetep setia tuhu teng mriki. Nggih. Luar biasa. Lagi teko deke wis di apa jenenge papak karo udan grimis. Nggih. Ki nandhaken berkah barokah. Berkah rezeki. Injih. Jenengan pripun keluarga lak nggih sehat to nggih? Alhamdulillah tansah sehat sedaya Mas Dodo. Wau dugi mriki jam pinten? Udakara jam 7:30 kula. Tengah 8 sami kula jam 09.00. Oh, Alhamdulillah. Nggih. Saged dugi mriki niku kula seneng sanget. Seneng, Saestu. nggih. Apa nenten wayangan ringgitan dalange jenengan. Wah, jantenan. Jenengan ini teng daerah Bojonegoro sampun kuncara, sampun tenar teng mrika. Napa nggih ta Mas? Kowe nyapa to jual jawil kono aku meteng piye? Dalange lho omong ngono nak kowe karo aku ngono lho to. Lah kowe karepmu piye? Ya mate kowe omong sedilu engko terus ganti aku. Lah kon jual jawil wong lho gak sopan to Mas. Ngono Lah kuwi yo kene ganti permisi. jawil nrocos saya. Ya nyuwun sewu to piye kan yo penak ngono lho. Kowe gak roh aku ki ning kene nggawa sporter. Sapa? Lha iki Cacili. Halo. Lho iki lho sing gedhi plek aku to. Ya kowe to. Ala nek guyu apik. Kene nek gajeh. Apik aku seneng. Lah sing mau karepno piye? Ya gantian. Ya gantian ndang ngomong ngono gantian ngono. Mas, anu Raden Raden sapa iso teko Raden barang ki lho. Mas Nyapa? Akbar pripun pawartosipun ra nggih sae to nggih. Mas. Mas tak sik sibuk. Sibuk piye wong penake omongan kok iso sibuk piye to? Ah Mas Akbar nggih. Nggih, Mas Alhamdulillah niki rejo sanget teng mriki nggih. Alhamdulillah. Derek seneng napa mle niki adicarane napa? Pernikahan. Pernikahan luar biasa. Mantenan luar biasa dalu punika teng Serampang Mojokerto. Kok iso Mojokerto iki lho piye? Serampang Putih niki Mas. Anu niki Mas, Mase. Mase piye ta ki? Niki tenggene Serampang Mojo Leres. dalemipun Bapak Sumarwah nggih. Leres, Saha nggih. Bu Suyati. Nggih. Nggih menika temanten kekalih Mas Anjar kalih Mbak Puji nggih Mas Nggih. nggih. Mugi-mugi dados Engkang keluarga baku ingkang sakinah. derek dedonga mugi-mugi temanten kekalih pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih Mas nggih. Mas Dodok mau sampun maem nggih. Alhamdulillah sampun menika Nggih. pasugatane luar biasa Banyu Mili. Amin, Sekule wah wonten mine wonten iwak-iwak pitik dicokot semubrul dhewe. Enak napa melih kopine niku istimewa. Istimewa. Kopi badhe kula wah legek ngoten. Wih. Pahite ra kathah. Aku gaber-gaber maneh jero tapi ra apa-apa kleruku Pak anu Mas. Nggih. Kula mari kula pesen to, pahit napa manis? Kula ngomong pahit ngono. Lah, akhire ra dikai gula. Nggih. Ya gaber-gaber. Tapi ra masalah, sementing tem mriki kan seneng to. Seneng. Derek ringgitan jenengan. Nyambung tali silaturahmi warga masyarakat Serampang Mojo. Esket mau. Leres kathah dulur niku insyaallah kathah Sehat, Mas. rezeki Nggih. Saliman Mas. ndawakno umure awake dhewe. Amin. Pun Napa ket wau. meleh? Pun. Iki nyapa to kok Kowe nyapa to, Mas? Anu apa nanggap elektron Mas? Ah nesu nek iki nesu kowe. Ra nesu piye? Omongan mbek kono penak ra kaprah mbek aku kok iso. Lah sing mbok karepno piye? Kowe iki aja Mas murah. nyun sewu lho Mas. Kula Nggih. iki tepi-tepi saking Bojonegoro mbok Ngerti. gantosan. Lah piye karepe piye? Karepmu piye wis? Mate nak kula omongi paling gak jenengan nggih ngegongi lah. Angel. Ngoten le. Omongan mbek kowe iki angil tenan kok. Kok angel piye to kok iso? Maksudnya digongi sing penak ngono. Nggih no. Ya ya. Digongi nggih Mas Dodok nggih. Niki Nggih, rak nggih. wujud kabule mantenan. Nggih. Nderek dedonga kalian Gong. Mas nganten, Mbak nganten mugi Gong. mugi-mugi dados keluarga ingkang Gong. gong sakinah mawaddah warahmah. Gong. Enggal dipun paringi Gong. engkang dalu punika sampun Gong. telek. Lah kok nesu ku lho. Kowe iki munggah pisan mrene kok nesu nyapa to? Delok to nek nesu apik lho kowe mripatmu nglumpuk kaya nyuloh kodhok lho kowe delok to. Senter ya.
Lah karepmu piye kok wangel toh kowe iki? Mesti wong telu iki kaya wis akrab dadi sahur manuk ngono lho, Do. Oh, iya iya lek ngono paham. Goblok. Lah aku kan gak kamu kasih tahu makanya gua gak paham. Cangkeme kaya Tegalan bahasa Indonesia. Tegalam go ngejiki kowe iki kok. Ya ya. Nggih, paling tidak kan ikut berdoa malam hari geruk. ini. Kok. Mudah-mudahan Geruk. Kok. pengantin diberikan keluarga bahagia. Geruk. Kok. Cepat diberikan Geruk. Kok. sehingga dapat menjadi Geruk. Kok. kok menjadi kok ta, Do? Piye to? Sampean ngomong ambek Mas Dalang, piye omong piye? aku tak mlebu nih, isin aku. Lho, ngene iki lho wong kok nesu mbok ya eling dawuhe para pini sepuh. Para yayi. Innallaha ma'as sabirin. Artinya Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. suamber bledek lho kowe kok. Dalil cakak apa dalil cekak sik Mas. Sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Aja gampang nesu-nesu. Ngomong ndak cepet tuh. Samuri gitu. Samuri sapa? Samsudin Samuri. Aku mau kon piye saiki wis tak Ora ngongkon piye-piye. Omong dhewe kene aku ora kudu omong. Ora omong tenan kowe. Gak. Anu Pak anu sing gadah damel. Oh, Pak Marwah. Pak Marwan nyuwun sewu, dagelan sing nyambut damel namung setunggal. Sing setunggale bisu. Mangke mboten sah dibetani napa-napa. Lah tapi wis teko kene paling gak ya 250 to. Iya, Pra. Lah kowe pengen njaluk 250 ya mergawe dhisik, obah dhisik, kembah sik. Obah ke omongke nyatane ya ora mbok Tak bakal ana puja-puji ning Sendiri
Maria